Aduh, nandi bayan iki ya. Tanggung jawab apa bayan iki? Ini ki kadung korban rambut. Jadi kata daftar tentara. Dong-dong ini karena apalan. Ya apa sih karepe bayan? Ya mbok ira-ira ning ngapusi kancane iku. Kerja ya ora kerja. Ya apa iki bayan iki? Kene rambut wis kadung tak gondol, wis potong gondol ngene iki. Tanggung jawab bayan gak ono. Tak golek-goleki jare kate dilironi, ternyata ngilang. Nani yo. Ngene iki wis kerjaan ya ora ono. Bayan ngapusi ae kowe mbok sakaken kancane iki. Gawe tuku rokok wis ora duwe. Ngene iki ya apa ngene iki? Ya wis aku tak golek bayan saiki wis.